masak Mas, durung mateng. Waduh. Malah mlaku yo gembes bani sisan mau. Wis kebangan Mas, mbah Suloyo. Ya wis muga-muga mung semono wae Mas, monggo. Janjane wis ba. Apa meneh? Heeh. Dinteni iki lho wong akeh. Biasa to Mas dandan. Dong ora to kok gething aku. Cewek iki ya dandan barang to Mas. Janjane. Yo, lanjut. Yo.